Sampai lah. Sing menculik lambine Mas iki wis ae. Apa? Aku kangen seliraimu. Alah Dena. Masa bapak bingung ngajari Lambine wis iki cari urut. Bapak itu Aku capek cembuk warsiah karo oh ayo wis loro ning kula bapak cempluk ya iki bapak sinten ayo do anakku do dina iki bapak arepe kondo marang kowe besok teko Rusmanti manis kowe bakal dedapan marang Demasi Broto kowe aja gawe wilang pun bapak yo Kula dijelaskan. iya besok kowe bakal di garwa karo Demasi Broto Foto pribadi kapan Rama? ora kok kebut kuwi lah ngajuban Majulan. yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jembono bakal diudaneni marang Gusti Demasi Broto ya dina iki cepat-cepat esuk-esuk karo bapak budal ana ing kutha Iki ekspresi kok excited apa? bahagia Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula berniki kula prepare Rama. coba ya alhamdulillah. Dek. waros kaya aku mul Waros dia. bang lagi weton kita begini Dok. orang gede Dok. nah gerokan Dek. nah gede meneh gede ke sini Oh. maju dulu Dok. Pripun kok Bapak? Sutimen. siapa Anak dhewe lali lho. Alah ini Sutimen. Suminem Sumitan Sutimen. Iki Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne Maksudnya pripun? cancel Pripun to Rama? Demasi Broto wis ora gelem karo sliramu. Apa sih to Rama? Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo masih Broto. Sesuk ki kula iki penyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku nganten kuwi, aku kuwi iki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan pitung dina pitung bengi ya Rama ya. Terus udah lange aja ki Bayu Aji aja. Aja sing ready dulu kayak. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis siap. Apa to Rama? Awakmu ora krungu kabar yen Demasi Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabeke karo kowe suwene. Ora sak nggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus kok pucuke rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi jenenge. Sampai apa ora buka Facebook. Kita malah modern iki. Yen wis denggo ndi iki? Omeh iki Ponorogo Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo pos. Yen si Demasi Broto besok bakal rabi karo si Cengko Marsya. Maksudnya orang anak kuwi to. Kuwi iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake kan dadi manten. Aku ora nggo-nggo kowe kae. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya seminggu. kan kabar burung iki kok wis hoax. Ora, iki ra kenyataan. Nek percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Bukan kota Putih. cempluk wis tadi jauh harus sebelum baru Mas BG BG sama si cempluk Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis.
Mergo si saiki ku Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk wasi ora rabi karo kowe iki Cahyu. Piye to, Pak? Tenan kok ora jeneng bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngene. Ora anak rabi kok malah dibatalke iki sing apa sapa? Hah? Bapak iki ya kudu iki. Bapak tekan kono nek pamane wis dadi. Aku nek dadi mantan aku piye, Bapak? Lu itu fane koyo ngene. Aku arep bantah piye karo Adipati kok pangkate. Pangkate bapak ki opo lho? Ora mesake karo aku. Aku wis luar dalam sak resik kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Dimas Broto ki putrane Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yang bakal batalne si Dimas Broto bakal rabi karo si. Arep ning nekku. Yen iso batalno rabi karo Dimas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Dimas Broto, Cak. Aku seneng memang karo Dimas Wis to, Broto. mantap bapak kowe tak rabekne karo liyane Dimas Broto iki ketoke sukses ben. Sopo? Tukang son, Pak. Oke, ada tukang son kurdi untar. Wis to nang alhamdulillah jadi tes dicoba, tes dicoba. Aku malah ngono ke Bapak. Aku ki lega. Bapak. Bapak iki yo wirang lho. Bapak iki wis nyebar undangan ana ing Kabupaten Ponorogo iki kurang luwih wis 7.590 saka 78. Mulane kowe pone iso coba Bapak. Wis ten sabar karo sawetara mbok menawa Dimas Broto iki dudu jodohmu. Ya. Ora iso Pak, aku Bapak aku kudu nikah karo jenenge Dimas Broto. Langsung maji. Ten. Yo, ten. Wis nikah apa karo Dimas Broto, Bapak? Aku wis nanani nang karo Dimas Broto. Dimas Broto? Oh, iki Dimas Broto. Aku bapakmu yo. Mas Batak, ojo lambine Mas. Sampai nak. Ki ojo lambine Mas, iki wis Aku bapakmu. Aku kangen seliraimu, alah Dimas. Iki kanggo mabuk-mabukku. Halo bapakmu lho. Bapakmu tak masa bapakmu ambil ngadani. Ten. Aku lo ganti tisu magic lho. Ten, ini kondo. Oh, Aku bapakmu. udah, Dimas Broto aku ora paling. Dimas Broto isane rada merongos ngene iki. Aku mau begitu banyak lah, aku mau begitu banyak. Mas iki kok angel dibuka. Aku yang ten aja iki bapakmu ten. Bapak, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki carine urip. Bapak yang Bapak yang
Kok enek lambe opo iki? Kenapa nih Rama? Sing kudune mriki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ora kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya obrahan. Dan Mas Broto tembung ini Rama. Dino iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek kula setu. Yo kene. Itu ibarat apa? Kok udah sentuh nih? Udah sentuh. Udah ngomongin apa ya? Kali. Dino iki aku bakal menehi ulem sesuk isuk. Kakek golo. Yo kene kowe muni ngono. Anakku tadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Ini siapa Pak? Siapa? Dan Mas Broto ini? Ben bapak yo lagi harus. Apa ya sih? Kene iku masalah. Dino iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk nyang aku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek golo. Yen bisa urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suniten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku pentung dadi anakku cempluk bakal didhawuhke marang Dimas Broto. Urungno. Ora iso. Urung. Ora bisa dong, karena aku wis kawin dan masih Broto. Cempluk yen rambut urung nih. Entoke kowe apa aku sing ngati oleh paragane. Belum. Ayo. Krimian dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek golo. Ora iso. Yen rambut urung nih. Sabeke ponragan ilang kowe. Ora baca sapa
Menjadi gares yo. Garis saya rasanya kini langsung sebelum. Oh gares susun dok ini ya Mas. Mas, oh. Berjualan dan kasar ya. Lo Yang rebut balung tanpa isi. Anakmu Suminten dakwah pencal tuh anakmu Suminten bakal tak udaneni tak waras ke Aku koyo liuni aku ngakoni kalah kayak golo. Mula kok bilang jauh tolong. Nyoh, anakku. Udah nono. Piye Tambah nono. ini tuh kowe ngewangi donga blok ini tan kowe lungguh tan lungguh baik lo banyune bapak cukukno bro Mas Broto aku sido karo dadi bojo. sing sabar Aku wis dadi kaya ngene santi cerita sajero-jero wis dadi kabeh. getih putih nyimpleh getih apang impang kaki bumi ini bumi kaki danyang lain danyang sing Aku bocor kok dadi bojone ten Mas Broto. Ora bakal aku dadi mati, ora bakal. Aku tetep dadi bojone. laras bayumu laras kaki danyang nih loh kaki danyang nih danyang lagi bumi ini bumi sing nyesep gambar putih Broto sing aku wis dadi cantik Mas Broto ya wis bagus. Tapi dadi siji terus aku nunggu kemantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bumi. Paras dan burung hei bocor tolong lemek turun jenenge karpet jenengan bisa jenenge lemek Teriak mantan gitu tak ser leser Aduh, bimbing nih. Wah, salah nih. Ngapa? Bagus Bapak. Aku gundul lu. Tapi ono sing diterap sapa ki bocor lho mari aku lho Pak, aku mari lho. Pak aku mari lho Pak. Awalmu mari aku tak demen. wis yuk cukup semene yuk manuke bapak kemblok Tonton.